Aku ya sok gemes kok. Arep ngapa kowe? Ya kowe gemes aku. Aku lek nyawang awakmu nang YouTube iki gregeten tak cewol ya ampun. Aku ya sok gemes kok. Arep ngapa kowe? Ya aja ming mayangane, uripe nek iso ya lucu. Pancen bojoku sok ketak nggo bahan ning pakeliran, bojoku wong ngene. Ning asline aku ora ngerti tenane kok. Aku iki nek pit-pitan boncengan. Oh, sing boncengke kono. Wah. Tandase tresnaku karo dhek. Dhek boncengan. Wah, tekan Malioboro kuwi asli. Iki mau ora melu pamit aku Mas aku ora iso anu nderekke ora apa-apa ning kowe SMS dhewe karo Mbak Kesi engko ndak biayane gelo aku ngono. Aku tak SMS dhewe. Saman ngati-ati ya Mas. Aku santai wae aku ngono kuwi. Terus ngirimi gambar cangkem kae. Karo tangan berarti rak napuk cangkemku to kuwi. Oh. Jos ya Mas operatorku ya Mas. Wah, sonmu apik iki. Jane padha merek nggon aku. Oh, Hooper. CBT. Iki JBL iki. Heeh. Nang nggon aku JBT. Kuwi weton anyar. Jepang dasmu. Nah, kowe melu aku sepene isih tak nggo. Ya Allah, iku kok abadi tenan kuwi. Ketoke ada kenangan tersendiri gelang kuwi, Mas. Oh, paringane sapa ki jenenge iki? Sapa ketok? Ambo aku paringane Nyai Dasima. Oh. Nyai Dasima kowe kelingan ra Mbah Das, mbahku kae lho. Nyai Dasima. Oh sing mari mbah kae, Mbah Das. Ya Mas. Pritenan nang tasih Mas. Kelingan cilik aku nang dalemu kono Mas, nang omahmu. Ya ampun. Mas. Anu ya. Aku jan bengi iki marem banget Mas. Sampean dalangnya sukses. Tonggo-tonggoku kiwa tengenku seneng banget tak tanggap ke sampean. Iya. Yo senajan to aku gur nyambat. Ning lek kanca-kanca tetep tenang mawon. Gur masih notok sing ora tak bayar. Oh, aku yo sin wae. Aku pemetok ulung iki, aku tetep ora tak tampani. Tenan? Sekseni. Sesuk Elisa takon nyekseni esuk. Asli wis to. Elisa takon mulih keri. Engko lek salaman, Elisa takon mulih keri. Engko lek Mas Seno salaman arep pamitan, jale tak lungi amplop, gelem apa ora? Engko Elisa sing ngeseni ya. Jare mau kan ora gelem to. Aku darani wong biyen apa piye? Padake cah tipis. Tong le tong ngono to. Ora sok sujana ngono kuwi le tong. Ngono kuwi iki maksude kowe iki sadiku, tong iki kantong bolong. Oh. Ora kowe jare senam apa e, Gong? Tak tonyo sisan kowe. Lho, takon wae iki lho sing hop ha. Wo senam wong tuwek-tuwek kae kok. Sing ora ngentekke tenaga ming nang marahi kemringet. Lek kemringet kepanasan mergane. Ora kok awake kesel ki ora. Iya nembang, ya. Ngaturke sapa sing keparang arep nyekar coba. Aku tak nyuwun suarane. Sapa? Oh. Bukasi iki pamundutan saka kanca-kanca wiyaga sampean kon nyinden. Oh. Karo engko kon bayar. Lho. Bareng yo. Tapi ya, salah. Oh, salah Bukasi. Niki tindak mriki. Ngawur. Ora satok lebokke ati lho, guys. Iki ngomongane mbangane wong ra omong. Lho kok malah malik meja barang. Sopo kae orang meglodak ngono.
Ya men lagi mlaku kok ya. Suwe kok. Dadak dituntun ora. Iki edian kok iki kok. Alon-alon kok ya jedul. Nah, entuk matke. Udu, putut. Abrak kaya ngono wirawiri wae. Kasih. Hah? Omong sapa ora? Kowe ora sok gawe acara. Sandalmu lili dopeni. Ayo ben alon-alon mbok menawa. Hah? Engko wae iki rasa do dombeni ra apa-apa. Wis do entuk amplop kok wis do. Wis wareg. Iya. Karo dinteni, ayo rasa kesusu. Wektune isih dawa. Wektu kok dawa. Ayo wektune isih kobet. Hah? Oh, dandan barang to. Lah bar to kafake. Mesti tok awul-awul mesti. Neng panggung ben kenceng terus. Ayo ben anu dandan sih ayo ngaso buka sikit mau awan yo apa ditandangi duwe nata kursi. Nyandelke son gantung barang kaya bukesi. Iya. Apa kuwi maksude? Hah? Oh simping aku to, ora ana kae. Heeh, kae perlambang. Perlambang kae iki tak gawe perlambang ning kanca-kanca wiyaga sing ora perasaan. Oh. Perlambang kok turane kok mung sitak-sitik wae iki. Anoman terus sambat. Ayo. Alon. Bul, eru timbul di. Kebul lho. Mendang bul. Menek iketku balik kene ora gelem mendang. Jaluk iket wae. Kaya sirahe apik-apik kok. Wong iket kok masalahe karo sirah kuwi lho. Iya. Tangane. Oh, nganggo salin barang. Dian. Oh, la iki apa? Oh, walah kowe. Mbok ya ora kebangetan kes ora. Kancane do nyambut gawe kok turu. Ah iya. Wong mau Mbah Sukrone sing ngendika muni sing lanang angel disapeh kok. Aku krungu kok. Ya. Wah. Anjen ya ora owah karo mbiyen ya omongane ya ceplas-ceplos ngono iki ya terus. Mbiyen ana ing Yojo senengane bakso Telkom. Hah? Bakso Telkom. Bakso apa telepon? Bakso Telkom. Aku takon kuwi mangan bakso apa mangan telepon? Lho bakso. Wah iki Telkom telekomunikasi, telepon lho. Ayo. Bakso ning jenenge bakso Telkom. Takono nek ora percaya, mesti kon terkirono kon mesti jajan bakso. Oh. Kok saiki ora seneng bakso ya, Tru? Ae entuk baksone yoyok ya apa ya? Lah dalah, Mas Seno. Sadurunge aku sampean dawuhi nembang utawa nyapa-nyapa. Nyapa-nyapa. Aku arep matur sik. Minangka tandha tarima kasihku karo panjenengan lan kanca-kanca warga Laras, para ngrawit lan waranggana ingkang kula tresnani. Matur nuwun dalu menika sampun kersa nyembadani napa ingkang dados kajatipun bojo kula lan kajat kula Mas Seno. Padha-padha wis ora santai wae ora usah tok pikir ya Tru ya. Ngene lho Mas, aku arep matur nalika
tahun 1999 aku jek kelingan banget. Sampai nikah karo Mbak Agnes to. Ya mau koyo sing mbok titake sore mau lho. Aku nyindir nang kono to, Mas. Kan aku ning kono ora mbok bayar to, Mas. Lek nganti kok esuk sampean mulih njaluk bayar no dosa lho Mas Wende. Kok sik kae tak titip kancamu sik jejermu. Ora dikeke kowe to? Enggak Mas. Dian tenan. Zaman 1999 kok wis ana wong ngapusi ya, Truk. Wong ngapusi ket biyen kok ya. Lho, aku biyen iki ketut Pak Raji PKL mahasiswa isi Surakarta. Berarti biyen sing nggawa Pak Raji ning aku ora ngerti, ora tak urus kok. Wah, ya wis ora apa-apa. Nyatane kowe saiki entuk ijol kaya ngene iki alhamdulillah. Alhamdulillah, Mas. Ning aku ora nutup moto, aku iso srepek Jogja, iso ayak-ayak Yogyakarta. Mergo aku nderek sampean, aku nderek Kang Sukawuruh lumantar karawitane panjenengan Mas Eno Nugroho. Pramila matur nuwun ya, Mas. Tak dongak-dongake, Mas. Sampean muga-muga panjang umur. Amin. Tetep ganteng, tetep ireng ngene wae, ora usah putih-putih. Do dirungokke kuwi. Sinden tope karo aku matur nuwun kok kowe iki ngendas-ndaske terus. Tatin kuwi dirungokke kupinge. Tetep awet lek pas duduran ya Mas Seno ya. Awet. Lan welingku senadyan to dalang kondang liyane kuwi bojone loro ya apa duwe demenan ning sampean aja. Wah. Padha karo bojoku Mas. Padha karo Mas Cahya Kuntadi wis tenan. Dhek nek karo aku hormat. Sampean karo Mbak Agnes ya hormat. Soale Agnes kuwi CS ku. Nek ngantek krungu nek apa-apa sampean ki tak kandhake Agnes. Wah. Aja. Tak kira ki naro ngene. Kowe ora ngerti kok. Aku biasane ki nek pancen bojoku iso ketak nggo bahan ning pakeliran. Bojoku wong ngene. Ning asline aku ora ngerti tenane kok. Aku ki nek pit-pitan boncengan. Sing boncengke kono. Wah. Tandha sik tresnaku karo Dek boncengan. Wah, tekan Malioboro. Kuwi asli. Iki mau ora melu pamit aku Mas, aku ora iso nderekke ora apa-apa ning kowe SMS dhewe karo Mbak Kesi engko ndak biayane gelo aku ngono. Aku tak SMS dhewe. Saman ngati-ati ya Mas. Aku santai wae aku ngono kuwi. Terus ngirimi gambar cangkem kae. Karo tangan berarti rak napuk cangkemku to ki. Ayo guys, aku ditambani suwe ra krungu suaramu langsung kuwi lho. Iya Mas, siap. Aku siap nembang kanggo sampean. Biyen iki aku jaman sik cilik nderek sampean iki lagu seneng kamu apa to Mas? Aku kok? Heeh. Kae sing apa sebenarnya? Pak Guru. Not ini apa namanya? Sol dodo mi. Bakong biyen kuwi. Bakong jaman cilik aku biyen ngono kuwi. Ora masuk ya. Kadang ki nek dagel nek lucu terus anarkis. Ya manut lah terserah kowe. Pak Marno kula ganti mic nomor 4. Iki aku ganti mic nomor 4 ngaturi Pak Marto, tukang soundku operator. Oh. Jos ya Mas operatorku ya Mas. Wah, soundmu apik iki. Jane padha merek ring nggon aku. Oh, Hooper. JBT. Iki JBL iki. Heeh. Nek nggon aku JBT. Kuwi weton anyar. Jepang dasmu. Aja ditiru ya. Enggak. Bojomu aja nglucu ngene iki aja. Wis ben aku wae wis. Saru. Ning panjenengan niku Mas, wayangane panjenengan niku sangat menginspirasi bagi generasi dalang sak ngandhape panjenengan, adik-adik panjenengan. Contonipun kados Mas Yoyo bojo kula menika. Saben dalu menawi prei mesti ningali live streaming Mas Eno. Di Banyulan menika menginspirasi bojo kula. Kelucuannya, kesemuannya pancen Mas Eno tanpa tanding. Kawet kula niku aku penak ajane ngadeg kok Mas. Heeh, ora apa-apa ngadeg. Ben ketok tangga-tanggaku. Mergo aku kan ning kene wong anyar. Oh iya. Jadi kula, aku RT niki. Kae sesuk diganti kae kok kowe diketak bojomu kae ora mangko apa. Ngene ya Mas.
Dados kula riyen nalika tasih alit kula badhe crita sithik pengalaman kula nalika nderek Mas Eno niku ket tahun 1998 kira salah. Kula tasih SMKI kelas 3 ngantos kula kuliah semester pinten ngoten. 97. 97 ya Mas? 97 wong 9. Kowe kira-kira suwene sekitar 2 tahunan terus bar kuwi 99 aku rabi kok. Iya, bener. Kula niku kecilik tumut Mas Eno niki panjenengane priyayane sampun laris lan kondang wonten ing Ngayogya Surakarta Ngayogyakarta mriku. Laris pancen mboten umum. Lah jaman riyen kan dereng enten streaming kados ngeten niki. Dados dereng pati ketok. Wah iya. Bareng sakniki pun enten streaming mendunia Mas Eno menika luar biasa. Penggemarnya seluruh dunia terbanyak Mas Eno. Pramila kebanggaan kangge kula saged ngaturi panjenengan. Nggih. Muga-muga sak bojoku iso ngono ya, Mas. Amin. Seneng aku nek iso do lucu-lucu ki seneng aku. Saiki mulai ngono. Aja ming mayangane, uripe nek iso ya lucu. Dan aku ngene iso bernostalgia karo panjenengane. Nyuwun pangapunten nggih para penggemar Mas Eno, pancen kula niku kalih Mas Eno niku akrab lebih dulu daripada presiden-presiden yang sak menika. Nggih. Terus kula kalih dhek niku pun leting, CS ngoten. Kula ngerti kat zaman kula cilik niku Mas Eno niku gawe gelang putih rupane. Kula takok, "Mas, iki gelangmu emas apa monal to, Mas?" Kula kinten lek besi, ning ternyata ketoke emas ya. Apa sing jenengan agem Mas niku? Isih. Delok jale. Mah. Ketok Mas, ketokna Mas sing putih iku lho, Mas. Ki lho. Oh, iki kowe melu aku sepene isih tak nggo. Ya Allah, iku kok abadi tenan kuwi. Ketoke ada kenangan tersendiri gelang kuwi, Mas. Oh, paringane sapa jenenge iki? Sapa ketok? Ambuh aku lali kok. Wong sedene kowe kok takon aku. Paringane Nyai Dasima. Nyai Dasima kowe kelingan ra Mbah Das, mbahku kae lho. Nyai Dasima. Oh sing mari Mbah kae, Mbah Das. Ya Mas. Kelingan cilik aku ning dalemmu kono Mas, ning omahmu. Ya ampun. Mas. Anu ya. Aku jan bengi iki marem banget Mas. Sampean dalange sukses. Tonggo-tonggoku, kiwa tengenku seneng banget tak tanggapke sampean. Iya. Yo senajan to aku gur nyambat. Ning lek kanca-kanca tetep tenang mawon. Gur Mas Eno tok sing tak bayar. Oh, aku yo sin wae. Aku pemel tok ulunge iki, aku tetep ora tak tampani. Tenan? Sekseni. Sesuk Elisa tak kon nyekseni esuk. Asli wis to. Elisa tak kon mulih keri. Engko lek salaman, Elisa tak kon mulih keri. Engko lek Mas Eno salaman arep pamitan, jale tak lungi amplop, gelem apa ora? Engko Elisa sing ngeseni ya. Jare mau kan ora gelem to. Aku darani wong biyen-biyen apa piye? Padake cah tipis. Ya wis. Aku lek ngono saiki tak nembang ya Mas. Jare mau nembang. Kowe bojomu ora usah mikir apa-apa, kowe ora usah mikir apa-apa. Sok ki bakal gentenan. Iya. Sono aku ndek ewa, heeh. Oh ya bojomu takon mayang ya kowe ora usah rewel. Siap tok no. Ayo sak rombongan sisan, Gong. Sak rombongan sisan. Pokoke tak gawe luwih perih saka kene. Kejam. Kowe tak kamplengi raimu lho. Iki di anak-anak kero. Mas Cahyo karo Mbu Kesi kok tak gawe luwih perih saka kene. Kaya sesuk ming tak depi. Nyoya, iki telo. Mas. Jane aku pengen duet karo generasi presiden di era milenial. Sapa? Elisa Orkarus. Wah, dia begitu mengidolakan kowe lho, guys, tenan. Ya. Arep dene wis sowan my idola ngono ya suarane ya apik ya ayo Mbak di apa jenenge di streaming streaming ki ngerti wo Elisa ki idolane Kesi heeh terus Prastiwi ki idolake sapa reca sing ning mburi omah kene ayo lagu yang paling disukai Elisa adalah Pangkur Semarangan. Nah, ayo duet. Duet no. Elisa itu adalah presiden cerdas di era milenial. Cerdas ya.
Aku berharap saka Elisa iki iso neruske cita-citaku, Mas. Cita-citamu apa? Membawa pesinden. Kowe iki sinden lho. Kok kaya Susan? Piye maksudnya? Anggo cita-cita barang. Iya. Sing cilik atas suarane cilik piye, Mas? Piye? Sing suarane cilik ya lho. Cita-cita ngono kae. Iso lho Dek, iso gumun aku. Pangkur Semarangan. Nggone lek ngono. Cita-citaku apa ya? Membawa generasi pesinden zaman milenial menjadi generasi pesinden yang bermartabat karena dengan bekal keilmuan yang dimiliki oleh seorang pesinden maka akan membawa harkat dan martabat pesinden itu menjadi terjunjung tinggi dan punya kehormatan daripada pesinden yang tidak punya ilmu sama sekali. Betul. Apa iku dadi gatekke kuwi ora mung waton sinden kok mung nyambutkan ming ayo bara-bara ambiar. Masuk mana? Oh, kuwi penting kanggo seger-seger ndak apa-apa. Lah iya maksude iki tembange ya kecekel. Sindenku iki podangku ning lali kok. Gubuk asmara we lali. Heeh, mongko sabane do nang kono. Duet ya, Elisa, Dek Elisa. Siap, Bu. Wah, semangat kula niki. Sesuk kowe kudu dolan rene dhewe ning omahe Bu Kesi. Wah, siap. Jare mau awake berdua arep Ngevlog, nggih. Ning ngarep sawah cedhak omahku kuwi kan seger banget to. Nggih, siap, Bu. Siap-siap. Engko ning kono awake berbagi ilmu. Nggih, siap. Oke. Kok malah do baris. Muga-muga jek kuat. Ya saiki mergo beda, Mas. Anakku wis 4. Dadi wis anak 4 kuwi mungkin ya nafasnya wis rada beda, berkurang. Gak apa-apa ya, Mas. Ora apa-apa ya sing siji kembar kok. Lah iya. Heeh, kudune ya disyukuri. Ayo Pritenan Merluru saka kono kae jajare Mbak Ayu kae ya ngidola karo kowe, Guys. Oh, Mbak Wahyu kuwi wis suarane supaya gede kaya kowe nganti kon dengkul bojone. Nanti kene didengkul bojone. Jan, Mas Eno. Jan iki di Elisa jumeneng kok. Mergo ra ketok, kok mburi penonton kurang jelas. Ra apa-apa. Oke, ayo Sa. Ngadeg ning kono aku. Ayo Elisa ngadeg. Jejer Mbak Kesi. Ayo. Setuju nggih penonton? Setuju. Nah, Waduh, aku kesampaian ketemu kali idola do. Seneng banget, Bu, kula, Bu. Saestu. Lho cepul. Ya Allah, ya Allah. Rumiyin kula dereng ngertos Seno Nugroho dereng ngertos. Dereng ngertos terus ngertose namung Cahya Kuntadi kalih Bu Kesi. Lewat Abimanyu Ranjap itu loh, Bu. Wow, iya. Itu seneng banget terus itu Mas saya juara itu. Iya, Dek nonton pas kuwi, Dek nonton. Mergane aku ra melu. Nek Mas Seno melu juara apa piye? Anak aku melu lomba. Cahya Kuntadi Sigit juara iki mergo Seno enggak ikut. Mergane aku wis ketuan. Wis beda letenge beda. Ora pamer le wis. Nggih, monggo Bu. Ayo Alisa, aku Nggih. Akarono ora do merem. Ayo. Elisa, wani. Suarane Kes iki kaya lurus banget lho karo nada iki pas Sina wong ras mineng kita. Ora tekan to. Jane awake kolaborasi cocok ya, Mas? Sampean dalang kolaborasi karo Mas Cahyo bojoku sok mesti guayeng. Wah, suatu saat
ditanggap Pak Kondang mesti sampean karo Mas Cahyo bisa sak panggung. Biyen Rasida wis tak mimi wis krembukan barang karo bojomu wis sesuk aku adegane apa? Kowe santai wae kowe nggodhog wedang sik aku. Setan anak. Aku sing nata gelas. Ayo Adik Elisa. Jos ya. Ayo, cengkok Ibu Kesi. Ya ibu dong. Ibu dong. Kowe gemes aku. Aku nyawang-awakmu nang YouTube iki gregeten tak cewol ya ampun. Aku ya sok gemes kok. Arep ngapa kowe? Arep ngapa? Tidak boleh. Men kandhek ana ing pengarep-arep. Ya, berarti mengangan-angan kaya arep jiwit rasane. Orisinilnya keluar. Ayo kuwi lek ngetokke kembar ki ya ngono kuwi mergane. Iya, aku karo nembang kuwi arep. Loro dampet. Kartosuro. Mreh Kratarata pakartine ilmu nonton streaming sok dipedhot, diketok, diupload. Wah, oke sik nonton. Enggak iso golek duit. Sapa? Putut. Ha iya. Kang tumrap ning tanah bareng ya. Oke. Cengkoke kudu angon rasa supaya engko padha. Nggih. 3 2 1. Agama sing apa tenan iki. Ayo. Ditibake apa? Mawar kuning. Mawar kuning. Kuwi kan lagu paketanku, mesti ditrenke ambek Elisa. Oh. Terima kasih tapi. Iya, siap. Mawar kuning kapal gong. Okay. Aku wong seni ya, Truk.
Ngono kok nesu ora sing piye? Mekar membiru. Tenan ora? Salah to. Aku ki pecinta Roma Irama. Ha iya. Awar kuning Mbah Narto. Wis cukul apa piye? Wis. Yo, mangga. ya terus mawar kuning. Suwun ya, Guys. Matur nuwun ya Mas aku. Ah, padha-padha. Wis ya Mas ya. Wis. Nuwun ya Mas aku. Ah, padha-padha. Wis ya Mas ya. Wis. Linggo. Parlinggo ya kono ning mburi kono godhok-godhok wedang ora. Sesuk nek bubar terus ora ono apa-apa piye ayo. Ya ngombe-ngombe barang ya ngombe. Kaya coblok apa anane. Weh nek ora dingonane. Ha iya. Arep nembang apa nek, Gong? Anu terus Apa? Rasida terus. Ya wis. Ayo muni ngene. Nembang apa meneh? Kancane do jarikan kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Hah? Praktek olahraga. Praktek olahraga. Ora sopan jenenge. Kandan-kandanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru biru. Semari nang entuk des ngono kuwi ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Lah ora delokne lho enggak. Mata to?
Udus. Wah, Gong. Aku ora kebagian. Ha. Kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Do lungguh sing apik. Nggih, Pak. Gareng ngarep. Wo, kandhane ngeyel ora. Sing ragil mburi dhewe ora cenanangan. Oh, to ya. Kene lho. Iya iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Wong bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wes ngene iki tertib. Ha iya. Kecedan. Ayo. Loh. Aku rasa pindah. Iya. Aku sing pindah. Iya. Ini ya tole. Waduh ora krungu truk maju. Engko anggere kon mundur lah kamplengi aja. Aku tak omong karo kowe. Mbok omong. Ngomong ora mbayar kok ndadak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah, ngimpi wae pamer. Impene bapak iki ora kaya impenmu. Impene bapak iki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya Gong, ramai-ramai, yo main-main yo ben. Wah uncalke lho kowe. Ya wis. Wok muni entuk masa kok senenge ra jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petruk. Gong, dadak dikon. Men bapak ki marem ki dhewe kaget. Oh ya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Gong, ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo. Gong, welo. Mongko kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo. Gong. Welo, medun. Welo. Kegedean. Iki pralampita apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to, Le. Nyat langaning kalangkuan aglar pandan moncar tinon lir kekonang-konang kasoran pacaring purnama ing gekono dasari mangsa katiga himohana wenging ujungan cala
Dereng ngantos paripun sami Mbawacana. Kasaru praptaning Raden Arjuna karya kagiat Lurah Semar Badrana ya wau. Sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Semar ndak tampa pangestu tambanana nggih. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara, ya nolo garing tak tampa. Kula ngaturaken bakti kula kunjuk Den, ya Petruk tak tampa. Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara, ya Bagong tak tampa. Sumengka pangawak Badra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den, enten apa? Napa ajeng nganti ingkang ngabdipun Semar sak anak-anak kula? Nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar. Kula. Aku tak kandha karo kowe ya Semar nggih. Pripun kok semune rada wigati? Ora ngira babar pisan. Lamun dina samengko ana salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa. Sinten? Napa Gareng, napa Petruk, napa Bagong? Kowe tak kandhani, kowe tak jarwani Kakang Semar. Salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng negara Ngastina. Nggih Bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan, apa kaya ngono kuwi tumindak-mindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa. Wah, lah niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku. Kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Gagong. Kowe iki ngapa ya, Mir? Nata sirahe anake sampeyan ae dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isenke bendara ngisen-isenke kulawarga. Gong. Sembrono ya sembrono ning ora kaya ngono itu kok banget nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sek. Kok siyek? Ada apa? Aku ora guyu. Engko ndak ming tok jak sembrono. Ada apa? Ana apa? Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, sapa sing ngomong ngono? Ndaramu Janaka. Gus. Agus dengkul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun waton paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku.
sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebangete. Kula sing bantu aku siji lho. Kula niku teng karo Bendara. Terus wajibe aku ing matrapi paukuman karo kowe. Paukumane Ndara Janaka? Kowe tak pateni. Ya trima mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Pripun, Pak? Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek wis ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk. Piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok ana ning pancen lupute Bagong wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae. Makler aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Kok turu ora ngrembug karo kanan kok. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa. Pritenan nang tasih